Sugeng enjing Pak Habib. kangge miwiti pamulang wonten ing wekdal menika kepareng kita sareng-sareng tetunggo wonten ing ngarsipun Allah Subhanahu wa taala. Tetunggo kawiwitan. Cekap. Alhamdulillahirabbil alamin, kita wonten ing wekdal menika saged pepanggihan malih kayut kalian pamucalan wonten ing basa Jawi. Wonten ing kalajeng menika wonten ingkang boten mlebet sinten? Mbak Ari kaya napa? Sakit. Selajengipun? Mbak Oca. Kaya napa Mbak Oca? Sakit. Mugi-mugi Mbak Ari kalian Mbak Oca enggal-enggal dangan mantun satema saged nderek pamulangan wonten ing pawiyatan menika. Ngaten nggih? Nggih. Wonten ing kalajeng menika Pak Habib badhe ngaturaken bab geguritan. Menika wonten capaian pembelajaran. Peserta didik dapat memahami, mengevaluasi informasi berupa gagasan, pikiran, arahan, atau pesan dari teks geguritan. Ancasipun setunggal. Peserta didik dapat menemukan tema ingkang kula niki kula aturaken. Peserta didik menika saged nemokaken bunderan utawi tema wonten ing geguritan. Cak-cakipun wonten ing pamulangan menika samangke wonten asesmen diagnotis utawi pretest. Terus semakin wonten pretest nangke dipun siapaken disampaikan handphone. Sampun? Sampun. Pambiji wonten ing pasinaonan basa Jawi menika kaperan dados 3. Tunggal menika kait kalian sikap kados pundi samangke anggenipun diskusi kalian para kancanipun. Lajeng peta konsep wonten ing kalajeng menika ingkang badhe dipun sinau sareng-sareng menika unsur-unsur geguritan. Unsur-unsur geguritan menika kaperan dados kalih. Wonten unsur fisik, wonten unsur kimia. Lajeng menika wonten gambar napa kinten-kinten? Ambak-ambakan wonten ing pasinaonan geguritan menika wonten nilai ekonomis. Lajeng menika wonten pretest. Monggo sakmenika saged dipun scan ingkang kula kirim linkipun saged dipun garap sakmenika. Sampun cekap? Sampun. Saderengipun nglajengaken penampilan salajengipun wonten X breaking rumiyin ngatur sawetawis. Menawi Pak Habib mangke ngaturaken sugeng enjing trukipun setunggal. Menawi Pak Habib ngaturaken sugeng siang terpukipun kaping kalih. Menawi Pak Habib ngaturaken sugeng dalu terpukipun kaping 3. Sugeng enjing, sugeng siang, sugeng dalu, sugeng dalu, sugeng siang. Alhamdulillah sampun saged lungguh malih. Wonten gambar malih kinten-kinten gambar napa menika? Geguritan. Menawi wonten ing basa Indonesia napa? Puisi. Indonesia napa? Puisi. Wonten ing basa Jawa? Geguritan. Geguritan kalian puisi. Menawi geguritan menika wonten ing basa Jawi, menawi puisi kalebet basa Indonesia. Sakjane kowe gampang pundi to antarane geguritan kalian puisi? Puisi. Lho kok saged kae napa? Milih puisi mergo kae napa? Bahasane gampang dimangerteni. Mila kanthi menika wonten ing kalajengipun
menika para siswa supados wonten panggengan anggenipun sinau geguritan mliginipun kosakata utawa basanipun ingkang awrat menika kedah asring-asring maos mliginipun wacana-wacana ingkang ginakaken basa Jawa. Lajeng wonten pematik sejatosipun menapa to ingkang dipun wastani geguritan? Geguritan puisi, geguritan karya sastra. Terus geguritan leres menika kalebet karya sastra. Karya sastra. Kalau lebih ginakaken basa Jawi leres amarga geguritan menika nggih wonten ing basa Jawi. Menawi puisi bahasa Indonesia ginakaken basa Indonesia. Menika saged dipun waos mbaknya dipun waos. Pangertosan geguritan. Geguritan inggih punika wonten susastra kang basane cekak, mengkas lan endah. Menika pangertosan geguritan. Geguritan inggih menika woing susastra. Kasustraan. Karya sastra. Terus ya, ingkang bahasanipun cekak. Menika unsur-unsur geguritan kaperang dados kalih wonten unsur fisik. Wonten unsur fisik. Napa to sajatanipun fisik? Fisik. Iso didelok. Fisik. Batin saged dipun rasakake. Batin saged dipun rasani. Ketinggalan mboten? Ketinggalan apa mboten? Oke. Terus nggih, Bapak menika dipun kawastani napa unsur fisik menika saged dipun delok. Menawi batin mboten saged dipun delok. Oke, ingkang wau pikantuk pambiji peringkat setunggal dumugi gangsal menika dados ketua kelompok. Monggo sameneika para siswa nggak kelompok rumiyin. Pak kelompok nggih? Nggih. Wonten ing kaladan menika Pak Habib badhe paring lelipur. Ya, paring lelipur. Aos geguritan. Saderengipun para siswa madosi sing geguritan terus misi amanah lan seketuripun Pak Habib badhe paring lelipur maos geguritan. Kanthi ati kang rasane mujid menika sawetawis dene kula maos geguritan menika namung kangge lelipur supados langkung mrega semangat. Nah, sameneika wonten taksipun sumipun ing pojok ati mangke para siswa madosi tema. Dipun padosi tembung-tembungipun ingkang awrat ingkang sangel mawi kamus bau sastra saged ingkang online lan boten online. Monggo dipun rembak. Dipun rembak kalian kelompokipun awet menika wonten ing pirembagan nemu nilai profil Pancasila ingkang tegesipun menika wonten ing tembung gotong royong. Gotong royong kasebat menika saged dipun implementasi wonten ing pirembagan utawi diskusi. Sampun dereng? Kang bari macet? Gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam
badhe maosaken hasil diskusi kita mengenai babagan kesulitan irah-irahan sumempen ing pojok ati. Temanipun yaitu Cidra. Wasinteh diriku panggil uga ngrasakno ati kang keloro-loro amargi tresnani kejeron. Nanging taksih wonten kasempatan mangsa pramangke donga ing tengah wengi. Mengkono hasil presentasi kita menawi enten kelewatan anggenipun matur kita mohon agung pangapunten. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kalau saged napa bondo kesimpulan saking kelompok sepisan temanipun apa? Cidra. Saking kelompok gangsal Tresna. Setelah pun temanipun apa? Tresnan. Dados temanipun wonten ing geguritan kasebat menika katresnan. Ingkang kados sinten? Kelompok sinten? Terus kawan terus kali terus selanjutnya nomor kali menika bayi kalian washing ke ini kelompok kali di sini napa Panggit mumpung rasape ati kang loro-loro amargi tresnani kejeroan nanging tasih wonten kesempatan sampeyan mangke donga ing tengah wengi. dipun tututan saking para siswa monggo tututan kesimpulan saged ngantuk Pak paring kesimpulan Kesimpulan yang dikeluarkan menika mengharapkan maos kuliah sebenarnya yaitu sumber maos benar-benar yang dibandingkan maos kanti kemauan diskusikan. Kali-kali tugas kami ingkang awal, kami juga tugas kalau mau ingkang kami tugasipun kami sekawan masih kalau mau diskusikan yang besar dan supaya mengerti. Oke, matur nuwun. Saking pamulangan geguritan menika saged dipun tutut kesimpulanipun setunggal bilih anggenipun matur siwa sing geguritan kedah maos kanthi tumemen lajengipun negesi tembung ingkang aurat lajeng negesi pralambang ingkang wonten madhesipun lajeng nafsiraken pralambang ingkang pungkasan menika ngrasik ukara ingkang dipun jumbuhaken kalian wosing geguritan. Kados pundi raosipun anggenipun derek tasinonan basa Jawi. Teman. Alhamdulillah menawi teman. Saderengipun pamungkasan wonten ing kala menika pasinonan basa Jawi samangke wonten postes. Ya, postes dipun samektahaken handphonepun. Mungkin boten-boten ingkang sami reni. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin saged dipun tingali ingkang kala wau pretest wonten ingkang ngandhap sanget samenika signifikan tegesipun kathah ingkang sami minda wonten pambengan remen mugi-mugi kangge minggu kapungkur minggu ngenjang kita saged pinanggih malih ingkang sami badhe sinau maos geguritan. Terima kasih kanthi wawasan alhamdulillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang.